kabul. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kiai jadi. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'd. Shallu ala nabi Muhammad. Pangajap mugi-mugi almarhum beripun Bapak Sarni saged mancing kasuwargan jati Allahumma. Jenengan sami dirawuhne teng mriki kasuwun berkah doanipun Allahumma. Mugi-mugi beripun almarhum Bapak Sarni ugi keluarganipun pinaringan ayom-ayom tentrem Allahumma. Kalor kono. Iki sindang apa ora geblok? Nyauri amin. Lu semangat kok donya. Kowe iki rene lho tak wedi ya. Kalau sindang muni amin. Saka ikhlase. Kuwi iki campur antara muni amin karo pas kebelet. Lha iki lho. Aku yang guyon Juk. Apa lucu ya? Kok lucu? Lho. Enggak balik betul. Kowe rene ngono nek dulet ibu-ibu rumahmu. Aku gatel karo dunya sing iki ngono di tak kalian iki aku ketekon nek klebu nggone Pak Suloso kuwi syaraté apa? Syaraté siji. Piye? Urip. Terus loro kudu pinter. Jadi aku kudu luwih pinter dibanding kowe. Sono kowe kudu pinter karo iki karyawan 80 tahun. Lho nyepak rasa 80 tahun tesen. Aku tesen. Dagelan usek wae. Terus kula tesen yen calon karyawan untuk 82 penyembelihan lembu ukuran 10 ton. 10 ton sapi apa dirim? Iya. Apa bedhek apa waton isih ning alam dunya ngono iki karuan pira bobote bulan karuan nek mikir tapi yo bingung ngirene pisan iki ya iki ya lha bedhek yo apa nah niki yo nuwun sewu niki ngenten ing kepareng mundhut lagon mekaten nggih menika wonten Pak Sutar Simbatan nggih rasakaken kepilih bubuk asmara kembang gawe jenengan kula golekne kanca panjenenganipun Mbak Birgita Ayu sebagai sarjana seni nggih jenengan tukung cepot kaya napa ngadeg kaya Birgita oke kita tampilkan Birgita. Ibu Waria ini apa mau? Irama apa? Oh, irama ikatan. Ya, bisa apa mengalir? Coba bisa. Ulang lu. Ini nongkrot. Selamat ya. Morning. Jadi ada malah dia kayak
Milu Jendalu Mak Cangi Yulibo. Nggih, dalu Mas Nio. Alhamdulillah. Wah, jan Mas. pangestunipun. Jenengan dalu ngono. Lho celak niki. Oh nggih, Pak. Bujur niku mawon. Lah ora tuh mate lho. Bujur niku bisa. Oh, namine bisa. Nggih, jenengan mau sakjane pun kula cekel titik. Ate ora mampir. Waduh jenengan masake. Mboten mungkin nek jenengan dugi tak julke nang kok. Wajan lautan manusia luar biasa nembe dugi wau 1 kilo ke kanan 1 kilo ke kiri majane. Luar biasa sing bakul sing nonton antusias luar biasa. Tepuk tangan buat Anda semua. Mugi-mugi ingkang sami rawuh binaringan sehat. Kata rezeki ini barokah dunya akhirate Allahumma barokah sholawat sholatullah salamullah ala toha rasul sholatullah salamullah ala yasin habibillah sholatullah salamullah ala yasin habib. Niki wau wonten maos kula diantar berjanjian ning mos laku sing nyanyi kok lagi tadi apa ora sing amplop iki. Mboten. Lantene dawuh kok ngandung saking Oh ngaten. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi. Wa kulli mujahidin lillah bi hadil batriyah. Wa kulli mujahidin lillah bi hadil batriyah. Wassallallahu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah barokah nggih macane. Yang mriki kompak sedaya. Nitik ora sandadak dikongkon kabeh padha madhep rene iki. Lah nggih wong kiai kersane wayang mati madhem mriki. Lah niku enten adhik pager madhep mriko sitok. Oh, nguyuh. Nguyuh. Nggih. Ya Mbak, apa kancane jenengan ta? Niki wau mboten namung kanca. Sak rombongan sing biasane beleh sapi teng mriki niku lho. Sak rombongan. Wah, nggih. Nggih. Lah niki ingkang tok bakale gene pabrikipun gene Pak Suwoso di Pak Yayan luar biasa. Nggih. Lah iki. Iya. Lah nek boten enten setunggal niki oh, lah sing bungkusi daging-daging niku kamangka beberapa kontainer nek kirim teng luar Jawa ugi teng luar negeri. Luar angkasa. Lho iki kok nganggo grimos. Tak kira rambut celuk. Lho, iku umpama ora musik nyeluk, diceluk sing gawe urip. Lah kan kamudin malah bener. Lah nyapa? Pangapunten iki bringos iki lho sing gawe. Ben ketok muda bagus. Bagus piye omonge bose rasa. Lho, jan kok caleng. Ya sing api calenge. Lah iki nek tak sama kok kene ndak bagus lho to. Kowe nek kene bagian apa pentol lho. Lah piye? Nyeluk ki sing apik ngono pentol. Pentol ngono apa? Oh iya, pentol ku arep apa? Iya. Pentol. Kowe nek pabrike ngene Pak Suroso, ngene Pak Yayan bagian apa? Ini iki dinae. Wabeh nang aku. Apa bagian? Lho solusi. Oh begini gagal konsumsi nyekel konsumsi dunia. Itu Pak Cahyo ku tadi jalan bisnis nyekel. Pangapunten lho Bapak Syah. Bayari ya ya sing bayari nek boten sing bayari mikir salindri sapa? Wah. Kowe. Ora. Ya sapa gabret ora. Ya bose ya. Wah ya. Mas Meo, piye? Munggah aku mau dirasani sini ngemper. Ngapa? Ya kirane enak-enak.
karo dene to, nek dagelan ki bagus, iki tak pelem. Ning anu kok cara di rumah kene kepen sumuk siji dagelane untune rong depok. Untu apa baru? Omongno ora Iya, spesiale wong untu monyong. Bilang lho, itu ora 2 meter. Wong untu monyong ki pomo mencium irung-irung kenek lambes Pak. Nah, sampai ku nanti sawah, dajak, lho cukup untune. Asli. Alamat bengi iki kok awake dhewe ora leh bedan. Lah sine Mang Doni kene kabeh iki. Nek sine kene aman nggih yu. Nggih. Teng kantor pun simpan. Nggih, dene ketepangan rasane. Nggih, Mas. Kula mungkin sepeda seorang wonten Sindakan. Lo biasanya diceluk wonten Israel. Lho. Palestina. Iki lho dak apa-apa ngene iki dagel nek kono arep nempani roket ngono piye?